Winantu sagung pakurmatan kunjuk sagung propagung tamu karayon karajan katentreman mugi tansah sinanding sinandang sagung propnak lenggah wonten ing ripalenggan nika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah la kaula wala quwata illa billah amma ba'dah. Sembah sungkem kridanipun para kanca kadang keluarga ageng Satria Nada Campur Sari bingging saking ladan butuh wonten ing palinggan nika katur sanging promagong tamu mirunggan para pinisepuh Mager Sari katan-katan ingkang mijil saking Jawirangga langgung-langgung pangombyong kadang pisan ingkang saduhu pantesan nampi pakurmatan datan kata lempen komando saperangan para pangsaning padegahan para pangsaning desa minggahipun para pangsaning agami mligi panjipun Bapak Kepala Desa jangkep para perangkat ingkang boten pareng sinebat setunggal mboko sawiji tatamtu wonten ing palenggan nika ingkang satu pantesan nampi pakurmatan sumrambah sang yaning promenak lenggah para pasertaning pagelaran wisudan tali dharma putri Makakung ingkang satu lebih ing budi mugi tansah manggih suka rahayu ngaturaken wilujeng siang saperangan kemarang penak lenggah kandis keco pinanggih kridanipun kadang-kadang pametri budaya Jawi gumelang para kanca kadang-kadang Satria Nada Campur Sari ingkang wonten ing palenggan nika sebodo ngabiyantur nuhun pamundhut saking panjenengan pamugati panjenenganipun Bapak Triyono Ibu Suryati Netip Darmaning Asepuh ing semanggih Ami Wasutomi Suwiti Pampion Dia Ayuna Ismawati ingkang kemareng Jinatu Bagus Aditya Wahid Cahyana putra kakung saking panjenenganipun Bapak Asep Hidayat Ibu Wati wonten ing palenggan nika ginelak panci satripun tumapak ing adicara badhe kemaring kapurwakan madaning pagelaran hanyarengi propagong tamu rawuh ngebeki pandhapi pagelaran ing semanggih karul madaning adicara enggal-enggal badhe kemaring kawiwitan parandene sang sawetawis para kanca kadang badhe mareng hamur makani bismanipun wonten ing palenggan nika kunjuk saking propagong tamu nyawiji kalian kadang-kadang Satria Nada ing badhe kemaring nderekaken sumanipun Widawati wingging saking Ledan Ngargoloko kemarin jumeneng panjenengan Mbak Ayu Esther Satria Nada kang kemarin nderekaken tetap ngidul apa di tempat yang santai di sini Mbak Ani kemarin jumeneng para kanca kadhiraken nyawiji Satria Nada Ambar Rina lah kok ya adoh mentah iki sinambi tumapak wonten ing palenggan nika para kanca kadang Agenipun badhe kemarin ndherekaken regenging swasana pagelaran Satria Nada kang badhe kemarin ndherekaken sukopat komandan ing swasana pagelaran ing Semarang lumantar kridanipun para kanca kadang Widawati ing antawisipun panjenengan Mbak Esther Mbak Ani lan panjenengan Mbak Ambarina nyawiji Satria Nada hamur makani biswan wonten ing palenggan nika salam pambuka ndherekaken regenging swasana pagelaran wisudan tali dharma Satria Nada Joget
Sembut nggenya kemarin ngabiyantara nyawiji kridanipun para kanca kadang satria nada campur sari kemarin wonten ing palinggan nika tartamtu hamiyak sepening swasana anyarengi karan panyipun para lenggah putri kakung warganing pagelaran sinambi panjenipun para tamu badhe kemarin sato lenggah wonten ing sasana sampun kemarin samaktaken lumantar panyipun pamugati tartamtu binantu kalian kadang berat magersari ing ripalinggan nika kridanipun para kanca kadang satria nada badhe maring kandhek saking Sawtawis nampi sasmita. Tumapaing adicara pagelaran barikan prasaja winantan dharma badhe kemaring kapurwakan. Ingkang menika mirungan wekdal temantuk panjenipun Cih, menika dereng kemaring nampi sasmita lumantar panjenipun kadang pambiyawara wonten ing ripalinggan menika tartamtu ridhanipun para kanca kadang-kadang Pametri Budaya Jambi badhe paring kapurwakan lumadening para kanca kadang-kadang Widowati wonten ing ripalinggan nika satria nada lumantar panjenenganipun Mbak Ambar Agung Rumiyin yang muda yang punya talenta luar biasa. Satria nada kemarin kadhiraken para kanca. Kridanipun para kanca kadang satria nada kemarin ngabiyantara. Nggih, Pak Budi. Anjih. Anyarengi karepanipun para tamu badhe kemarin lumebet madaning pagelaran. Nggih. Sinebat kala wau sejatosipun badhe kemarin kapurwakan nampi peran saking panjenipun kadang pamyur parandene tasih dereng kepareng satata sedayanipun ingkang menika ridhanipun para kanca kadang satria nada lumantar panjenipun Mbak Ambarina. Kapurwakan ngaturaken lujeng enjang tunggak siang. Sugeng enjang Pak Budi, sugeng enjang Nggih. atur sedaya para tamu. Napa Pak? Nyetrem Pak. Mikmu nyetrem Mas. Anjih. Iya Mas. Nyetrem Mas. Ngeri. Ngeri iki. Mike nyetrem. Anjih. Lumantar panjenipun Mbak Ambar kemarin Nggih. kapurwakan wismanipun para kanca kadang Widowati wonten ing palenggan nika katenggo para pagung tamu pangombyong kadang besan jangkep para-para paraga bareng pareng satata madaning pagelar kapurwakan Widowati Nggih. ingkang katemben naik daun. Naik daun kelor. Ya ora. Oh iya, mulai Naik galengan. merangkak. Iki mau naik galengan teman-teman. Anjih. Nggih. Rupakaning para kanca tatamtu ginlak wanci nampi sasmita setunggal lagu langkung rumiyin Nggih. lumantar panjenipun Mbak Ambar kirang jangkep lan kirang komplit mbok menawi wonten ing palenggan menika dereng kemarin ngabiyantara langkung rumiyin. Nggih. Ingkang menika kadiwasan kemarin kadhiraken suasana mirungganing wedal nderekaken regenging swasana hanyaringi propagung tamu satata lenggak madaning pagelaran Mbak Ambar ini.
Niki sing ingkang laras riyen Anjih, nggih. kadhiraken lumadhening para kanca wonten ing paling kanika. Niki kagem bawa? Ah iya no. Nggih. Jangkepi lumadhening para kanca murwakani Widowati kang angka sepisan ki kurang nges nak tanpa bawa. Apa meneh ning bakal bawa ijek muda taruna. Yalah. Durung tau kambun yoga. Ah dereng. Niki yogane baik-baik sedaya Oh, kok. iya. Nggih. Menika Yen wengi rumangsa rihina lemon rina Jroning kalebu ambu kotyasmu malang Engkang solestya ing warna memanjang yuswa kang yakti Lamat mos katon dejane yen wis berangkat tanpa sarang aduh wiragane sinawatan anggosane yen besen duit bepatut nyana sedmi keberhenti aduh lestari kali tapi sasaren Nabiat bebaksane kalingan kadang sak lembar kang mas kaya bos kacetan rasa sangat yen atiku baju marking akan kula konrono kula isin Mbah teng mriki mawon kono dhuwur-dhuwur galengannya
Bacaane sarwa sri jerobak Bacaane sarwa asri jerobak Ridhanipun para kadang-kadang satria nada campur sari nggih kemarin lumati gumeling Kabupaten Jawi wonten ing Ripaling menika tartamtu hanya rengi kepeking pandapi pagelaran wonten ing Ripaling ninjang siang menika ingkang menika ginelak wanci nampi sasmita saking panyepun tetuangganing pagelaran ing Ripaling menika rupakan ngati curu badhe kemarin kapurwaken ingkang menika sasono sampetaipun kemarin katuraken dumateng Kadang Pambiyawara.